Samampa gumelar kemlacet loncat sakjroning kekayonan nggih wis. Kakang mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kanthi sangka katiup dening samirana ngagemaken wis. Wah. Lah. Ya iki kang wujudipun petak gegelan lan uga girsing wis. Lompat sakjroning tapak kamutren nggih. Kang karo wujud petak kaparing asma ya iki kang sabya hanoman kang sadhake pancolot ngiwa pancolot neken katon kesit lah wis sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana katon lan uga katon ora nggih wis kae sadake kang bakal dadi totalak ningsung lan uga bakal anggoyak-ngoyak ana sakjroning kraton anggota kae jebul anggota bakal tak oyak-oyak iki wah ya iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya Mambara tutut ana salah jroning lalayonku nggih reca anggota mandeka dhisik aja sira tantuti kalor bali mangetan bari mangidul kowe keparat banget iya coba pas dalem mandeka iki lho anggota kang bakal tandingan kowe iya hop lah weh anggota wae lemu daging to iki anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemoy anggota coba mas lagi ngalengko bati rada bakal tak dadeke alun-alun bakal tak dadeke awu geni kaya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewi ku sira bakal boyong dewi sita kan boyong wali bos yuk yuk lah katon jengkilak pencolat ana sakjroning taman kamutren kek ngopo kek anoman aja sira klanen weh mandek kok dhisik ngono blah
Yo, hop, la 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 la, hop ya, la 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 la, hop Rice aku rice grafise mostaka sadelo maneh bapane mostaka yang kaget aduh rika beton napa bungkus pedak aniku isin apa Rice aku rice grafise mostaka sadelo maneh bapane mostaka nyok kaget aduh rika beton apa bungkus pedak iku isin apa yang aku kurang budal ngalih kok kene kae sajae anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing ombo do anggota aja keplinti kowe rene karo lampangane ombo do nek ning panggung kita paling teblok loro do coba maju tututan layu kuwi do anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man kowe apa wis jamu to pan awakmu kuru ngene iki piye to pan kowe wes turu ning aku ki mati karo kowe dok yo maju kene kuanding lawan aku keparat tenan kowe yo wes yo to kowe ndang medhok do suwi ra lagi do wes weh man deko pun anggota ora bakal sirih anggota ora bakal mlayu yen mau ngadepi kowe keman padha rene yo iki lho anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ombo wes kae kono kobongan gedhe kae piye to sus si kratone ndoroku bakal diobong anompan man bangsat keparat kowe lho anomane dikene marane ning mburi aku ora mlayu do iki lho dok bakal tak lu kami dening pecah lu diraku karo tak labui rindu mabur mangawar rehat tengarane acure terus lagu tetak kadya mutula ora prajiting turangga esti rakata
ayo ayo ahe ahe ayo ayo oh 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 dan goreng dewa lawale kosong wah lolo wes tak antem kiwa kowe ndomu kiwa tak antem nengken ndomu nengen ora kena kok kosong yen ngono kowe tak cekel ora bakal mlayu kowe gedhe dhuwur ning ala-ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya Dok ora jamu mana ning mburi ana apa ki Mang Dok wes iya hus up lah weh ora apa-apa weh weh oh sompiar dening aku weh mati up lah oh ya up weh Dok kowe kok mentolo nyekel aku awakku cilik lho Dok wani ku karo cah cilik kowe yo bayar manten kowe iso usul tanganku biar manten kowe sekti mamboro kowe nah ora iso kowe ndak bisa oh yen kaya ngono iki tambah ana Dok pasti pecah jeneng pecah siramu woi terus lah hop aini yo monggo lho ni dadi kowe sing sedia apa iki Bus. Iki bocah cilik longger. Renyek iku. Oh, wes. Oh, iya iki lho. Yen kaya ngono iki lho, mati dening aku katiasanmu habis. kudune cara
tresno jebule ngapusi Solo Yogyakarta bali ning Surabaya ayo padha nonton jaranan lestari budaya sloko bathok ela sira menyang Solo oleh payung nota ayan urip banjur sregep ngibadah ayo Jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati manaku yo ninggal diterke bali Mas ayo wah ayo ke posisi siji aturno bos lah sing guri masih kosong Oke, matur suwun.